Apa toh? Pak Jitu sesuk meneh. Kowe iki milih warune Pak Jitu, waru-waru nyah-nyoh tak trut kok. Kowe sesuk tak wis saweran Pak Jitu gelem apa kowe? Ning Mori gelem. Iki udah Pak Jitu. Iki nang keluar. Ayo disapa belione. Ah iki alhamdulillah. Iki nang kono kene yo wah nang muda nyah-nyoh nang kene yo nyanyi meneh iki. So nek hari Bayangkara 1 Juli lah nanggap awakmu. Oke, muga-muga tak dongake Pak, Pak para selamat. Le nyawer 1 Juli. Le nyawer 1 Juli. Isih ngenteni, Pak. Ayo adewe minake ndang. Ngenteni 1 Juli ya selak bongko. Nih tuan kowe dongake iki. Saya muga-muga para selamat paling panjang umur. Iki sesuk meneh aja nang kene rasa beda-beda meneh. Aku nek pindah iki sumpah. Yakin pindah aku mah mumet ta. Piye to kok mumet piye? Ayo jile bare gamping mak nyis ning kene dadi angel. Nek apik iki anu nggerak dhewe pentas nanti ngono Pak Sus ki pindah kono. Ya muga-muga Pak Sus iki wah iki wis diwong sukori iki barang kita mbokmu iki. Pokoke paringi panjang umur. Sing penting aja kaya ponakane. Sapa? Suroso. Ayo ora apa-apa. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini jeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing dusun Kerajaan Desa Ngarga saka Kecamatan Serumpung. Endi? Serumpung. Iki Serumpung. Iki kerajaan Pak. Kerajaan. Kerajaan toh? Katanya kerajaan Gunung Pring kok ngendi to? Kerajaan. Sampeyan iki piye to sing duwe job kok malah ora ngerti nggone iki piye. Mumet tenan. Ya naji pekok. Iki kerajaan, Mas. Kayak iku lho apa takane pekok. Wis diwaca jangkale, Mas. Nggih mugi-mugi warga masyarakat kerajaan mriki kaparingan bagas waras, sehat, panjang umur, diparingi lancar rezeki. Nggih. Ngoten Mas. Kene iki amek 1000. Kene iki ana jadilan Wan. Yo amin amin saya. Amin 1000. Muga kesana kene panjang lancar, bahasa. Lu buka kok bakmu. Pokoknya seduluran ngono kok. Seduluran ana cangkeme mendeng barang. Cangkem mendeng kemantil mau kokope. Iki kene iki ono nganu kok base camp nggon gedruk barang apa? Gedruk barang. Jom. Sono ndi? Selak udan iki lho. Udan daku, udan. Ini kok teling-teling. Ah iya kuwi kok. Basiran siap. Walah kincil. Yo. Ngarep maju, gerak. Ngilmu iku ayo kaya ngilmu iku ayo kaya Ayo prakanca ngawerung ngono. Sik sing barisan sing wetan iki mbok rodok rene sithik ngono lho. Walu senengane kok mepet-mepet. Pegar satu langkah, gerak. Ayo jan manut ketuane plendang-plendong ya padha-padha. Mulai ketuane apa? Apa iku?
Kono wetan. Yo, ayo bro konco. Ayo pro konco awaru ana Islam yaitu lima sahabat loro rukun siji bisa siro santai wae ora bakal makbyu. Ora apa. Wong ngene iki tuku jadah campur ongol-ongol ayo ibadah padu tongo. Gendong gede akeh lumu. Bokong iki. Walah muni Randy to sing ngendangi as. Apenu kowe nek iso jangri. Selasa sirahe mumet utang ora iso pokoke Kowe iki aku nurut iki kowe ora cetha kabule omong. cetok wae wong aku meni dina Selasa sirahe mumet golek utang ora iso Apa? ya apa rondo teles yo tak kasih rondo teles kae rondo teles kae lorek yen aku doyan mangan yen bengi turutan sakit siang melihat rotas tanah jalan dan mate sebuah serowe sedangkan aku mewiki asmoro kono hatiku bingung setapi udah
Alhamdulillah dalu menika pembukaan tesih wonten kesenian 3. Apa wae Wigo? Napa mawon Pak Sus? Pule. Apa kuwi? Oh alah, Masya Allah, jebule tak kira nang kene peklo ki jebule sekali babi tak Ora nek mau awan wis jadilan jare. Mau aja gelan. Heeh, saiki ya dhewe. Sesuk Bu. Sesuk napa Pak Sus? Wah, sesuk bubrah-bubrah. Ya muga-muga kesenian kene paring lancar padha sekali Mbak. Padha ya. Iki sekali Mbak iki gak nek damneh, iki gak jogetan meneh. Iki padha kok sesuk ya jogetan. Nek pamungkas iki padha. Oh padha. Oh, ning tenan dat beda meneh. Sesuk meneh ana beda meneh. Mana kono beda ana kene beda. Ora apa-apa, Pak. Bedane Pak Sus. Bedane sesuk ora ana Pak Sus ya, Pak. Heeh. Pak Sus miang ikut nang kene tok. Nih dongake. Yo kelingan biyen mutilan yo bendino. Oh yakin iki Pak Sus. Tunggone Pak Sus. Oh ana bener bendina Pak Sus. Ning ora tau wawe-wawe iki mau. Sok tanggal 1. Alas ayat. Kira sesuke to, Bu. Kira sesuke. Jajane Pak teko Pak Sus. Mau mendingan yo. Ning gerek sok tanggal 1 yo. Yo. Ayo gerak. Yo. Ya Elvandi ronte-ronte kembang kembange mupian kanginan monggo Ya handi ruci kembang wangi mupian kumilang ojo siro tinggalmu turut gawe pengiran Ya handi ruci kembang wangi mupian kemilang ojo siro tinggalmu turut gawe pengiran kita pemuda dusun Lumbung yo Kita pemuda Islam Indonesia apa kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa menjadi derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia apa kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama junjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmu
Ah, Lila. Sapa? Ah iki bojone Dong. Apa Lila? Engko Pramila mengko tak tusi saiki Lila sik, bar-bar Lila Pramila. Gah tegesan kok. Yo. Yo Lila. Apa ta? Enek ketek sak gede kingkong mangan tapi ora sadar diri. Ana cewek ngaku atine kosong tapi gendakane berjajar rapi. Iki tunggu sih, saiki kesayangan dan sabar sih, kesayangan. Iki mana bukan sih? Sapa? Mau nih mesti. Ayo kesayangan ini mana sabar? Ya siap loh. Iki mana bukan sih? Salah lagu kesayangan. Oke. Yo. Sing nyawer sapa, Go? Sapa? Bojomu.
kerajaan suarane bareng-bareng iki. Aku ra ngemis ning atiku wis cemburi biasane apa wis ana gantine mongko aku isi sayang tresnoku dolan nanggon bindelok unta aja lali nganggo kacamata golek kanca kaya Pak Teguh sing tuwa ben diajari agama tibake malah diceritani rondo-rondo penimas kesayangan koyo apa rasane With one
sebuah lagu kesayangan Matur suwun.
Thank you.